L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Zakvise, masang watu sepisanan volong sasi kepungkor, kanggo sekolahan-sekolahan ono ing daerah munggo tapu, vesti kanggo ake kang resmi ono tinos loso tanggal 6 tahun 2021. Bapak Presiden Santoki ngemut ake, ono ing investasi pendidikan lan pembangunan ono ing distrik Maruwene lan negara Suriname, uko pemerintah iki sak panjure kanggo generasi ing tembe kamti investasi ono ing pendidikan. Kementerian Arbeid, Werkgelegenheid en Jeugdzaken AWNJ wis nerus ake ono distrik Para en Wanica kanggo distribusi proyek skoolpakketen. Tujuan iki kanggo bantu anak sosial lan ringke supaya bisa miwiti proses pendidikan senajan kahanane sing ruwet banget. Karisma Matura, Direktur Songkon National Youth Institute, atas nami Menteri Risma Kuldip Singh, sing masrakake paket iki. Tujuan pamerintah iki, wiwit tanggal 1 Januari tahun 2022, bakal menehi Koopkracht Versterking maneh. Songko stas oli kira-kira US dollar 90 juta, pemerintah Suriname bakal nompo US dollar 70 juta pungkasaning tahun iki. Bapak Presiden anggone matur songko US dollar 70 juta iku separo bakal dikanggo ake masyarakat Suriname wiwit tanggal 1 Januari tahun 2022 iku wis dimenehi tugas kanggo proses pembayaran Koopkracht Versterking. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.